Oke, selamat dini hari dulur. Balik maneh ning channel Gale Adi Channel. Yo, kenapa kok ngeteke jam 12 muncul piro 15 ngono. Ya soalé ora iso turu. Yo beberapa hari iki apa? Yo turuku ki kadang wisuk-wisuk ngono kuwi ya jam 6, setengah 6, setengah 5 ngono kuwi. Ya karena emang nggak tahu kenapa emang iki ora iso turu anjen. Jane meh tak tik ning jaba cuman kok ya ana sedulur di apa kaya ganggu ketenangane lah. Dadi ning ngene wae rada tenang. Paling ora 10 menit ayo lumayan alhamdulillah iso luwih. Piye kabarmu dina iki? Sehat? Alhamdulillah. Nek kowe sehat yo aku melu seneng. Nek awakmu lara tak dongakno ndang mari ndang diangkat penyakite ben iso aktivitas kaya biasane. Ya aku ning kene ya mung ndongakno awakmu lur ben sehat-sehat kabeh, ben awake kuat, terus terhibur karo konten-kontenku nek kun YouTube. Ya alhamdulillah sapa ngerti iso mampir ning TikTokku barang. Melu-melu diramekne barang. Capek ya? Iya, aku ngerti awakmu iki lagi kesel-kesele memang diuji dengan ujian yang sangat berat banget. Yo mbuh teko atasan, teko kanca, meneh kok yo negara-negara ngene iki. Saya mumet. Kasih negara diobrak-abrik kaya ngene iki lah. Ora waras kabeh edan perkara negara iki. Perkara pejabate ning negara iki. Nggih aturan ora masuk akal. Wong nguntungno awake dhewe karo kanca-kancane ora rakyat Indonesia iki dipikir kepriye ngono kuwi kedepane.
korupsi saya akeh, pelakune yo hukumannya ringan dengan ketok iki. Sedangkan sing kaya mateni wong, narkoba, terus ngetengi wong, walah 20 tahun dhewe. Dan sehat Indonesia. Wis semono ae lur curhatanku dino iki. Aja lali di like nek awakmu seneng karo video-videoku, di komen, share ning kanca-kancamu ben ngerti channelku iki, lan aja lali di subscribe ya. Matur nuwun, wassalam.